Syukur kowe. Kudu dijelaske ora. Tatin ki sinden kowe. Ya Allah. Apik olone tatin ki aku melu kecipratan. Rungokke. Aku tak takon oleh ora? Nah, Nyun sewu Pak Seno. ngapa? Kok njenengan terus sing rumaos, nyun sewu kok sing rumaos niki kula mung penonton niku alok ngoten terus kula sampaikan ke Mbak. Ora nek jenengan dikon penonton kok ya gelem. Lah bukti kok. Alah. Lah saiki berarti sapa sing muni sekolah bene sapa? Sing ngendi tudingan. Sekolah bene sapa? Muni kaya muni apa mau? Anu kaya ditutup tawon ndas malah. Ndase sapa? Ayo muni ya kowe. Ayo. Ndase sapa? Muni ya ndasmu ngono gawe. Mau malah muni dayange iya. iki. Jenengan ki bela sapa jane iki? Kali aku. Bela sapa? Bela kowe, aku iki sinden kowe. Lah ngono kuwi sing apiki juragan ya bela ngono kuwi. Tak labuhi pati pokoke. Ayo, monggo Mbak Mimin, Mbak Apri. Kelintang kelintang no maandong bel klingklong. Sembah nuwun. Iya. Sampeyan wae aja lara ati lho, Bu. Wakil Bupati ngendika Mas, wong sampeyan iki ya lanang tenan. Nggih, wong sejatine kula nggih kakung. Bu Wakil Bupati ki wicaksana. Kok wicaksana Beliau piye? benar-benar mengatakan yang sebenarnya. Benarnya piye? Bedinane kan aku sing dielek-elek. Iki Pak Bupati sugeng dalu Mbak Mimin Mas Apri. Kupingmu ngrungokke apa ora? Rupa etuk ayu kowe, etuk luwes kowe sing do foto kae ngejak foto kowe. Pak Senoe kengsem karo kowe. Pak Wakil Bupati tetep Mbak Mimin. Soalnya inner beauty ki ora iso dibohongi. Wajah boleh dipoles, Mbak. Salon rong dinah tok klumpukke ndempul raimu bisa saja wong kowe ndek dhuwit. Tak omongi to. Ibu Wakil Bupati ki nyebut jenengmu. Kuwi mergo melas. Biasane wong sing diwelas iki sing wong elek-elek kuwi. Lho, menika penilaian versi panjenengan. Heeh. Nek versine sapa? Bupati gak Bu Wakil Bupati luar biasa. Wilujeng dalu Mbak Mimin. Ngono gak nganggo penekanane luar biasa. Kok Mas sebutane Apri. kok. Aduh aku langsung kaya
tok copot gelungan wisin kudune dadi kudune lek mung enta susune rek kae dilengkuk-lengkuk men tok kok kaduan nek Bu Wakil Bupati ki piyai pono ing penggalih ngendikane alus tontonan tatanan tuntunan tontonan cetha menghibur bener tatanan sing arti nganggo subasita unggah-ungguh aturan yang Tata jelas krama. norma-norma mergo bangsa Indonesia besar karena paribasan keanekaragaman budaya yang adiluhung yang luar biasa sing iso mbedakake karo bangsa manca nah babagan budayane budi dhewe pekerti. beda karo budaya manca Nah, iki budi pekerti iki sing patut dijunjung tinggi. Sing nomor 3 tuntunan ngilmu-ngilmu sing diwedharke Pak Dalang ditambahi karo sing diaturke Bu Wakil Bupati mau iso dadi chemistry luar biasa ditampa masyarakat dengan baik. Ora nyandak pemikiranmu nek ra ngono kowe. Oh alah. aku ki Kowe iki ra mung pamer rupa ayu nempel kamuk tenku nek kowe iki. aku ki nyandake Gur ayo gek wis ngono tok Sik to. Mbok ora sok kowe sampean mau loro ki partner kok senengane. iya ki kowe iki senengane ngono kuwi lho kowe iki Bulan teh kita. lagi diceluk emas e kok Gur Mas ki rak sebutan ning rak moncer aku nah angger ning mburi karo tukang parkir digandeng aku kono ning arep loro-loro gedruk-gedruk ngene karo maksa Tabrakan digandeng tukang parkire bungai. kowe ra nek tukang parkir ya sengara kowe iso tekan kene Iya nek tukang parkir matur nuwun. Lah iya. Aku didemeni dalange santai kok ngono. Dadi bar digandeng tukang parkire mbungai. dalangan dhisik kowe ra sembrono dalang kok Aku ora nudinge perlu lho nyebut ngapa dadak disebut gedumumke. kok nuding rono Aku mung kuwi jek wadi kok ijek disingkirke kok. enggak aku Rasa nyebut jeneng wis men ngaku apa dhewe. kene dalang kok kae lho Pak Geter ya dalang Mas Dalang. Ridwan ya dalang Iki pengrawit ki dalang kabeh. kabeh ayo Ya. dalang Pak Geter sing- dalang ning Yutun. Mas Yutun Kiswan. neko-neko tawane. Nek Kiswan bobroke dhisik, saya dhewe lho. Bobroke dhisik. Saiki tertib kono ngaku dhewe kok. Aku dhisik sak bosok bayang Mbak Mimin saiki wis ora lho. kowe aja bocor nggih iki kon meneng ngene Mbak Ayu bareng Oh, wis ora kok. Lah. Mosok critake babagan wisata birah iki ndridil. Aku ben gumun. Kok ngono ki rasa tok critake kuwi wis nggon-nggonanku. Cerita kok karo aku. Ning bakuning sedya nyun sewu Nggih. Pak Sino sing dingendikake mah kok ora ndukani karo sing ngendika wis pun mboten. Nggih. Itu lebih kepada budi pekerti. Nek ana wong ngendika kita lebih kepada menghormati. Iya. Demikian juga dengan saya nek pas pentas di panggung kesuwen ngono kuwi nggih 1-2 orang sing ngendika ngoten marake aduh iki ngedrop mempengaruhi yang lain. Nek seneng ya mirsani, ra seneng kendel, rasah ganggu liyane, penak itulah budi apa jenenge adiluhunge wong Jawa maligine ngayu Jakarta. Tepuk tangan buat Sleman Godian khususnya, Nggih. Sidomaya khususnya, wabil khusus keluarga Bapak Sopian. Lho, sing ngadani tasakuran matur sembah nuwun ngopeni bekakas kalih Pak Sopian. Lho iki DPR sing sejati ngene iki. Dadi meeting nang dhuwur menyelesaikan makalah apa sing dadi Masalah. problem. Lah ya, problem sing ana ning masyarakat, heeh to. Kuwi ya menyelesaikan makalah barang kan yang mumet lho ya. Terus ngopeni kok ngene iki luweh implementasinya cetha. kabeh direngkuh padha tidak ada yang dibeda-bedakan Matur nuwun. Ah. Nggih mung saiki bapake Pak Sopian, Heeh. Pak Sudarsono, Iya. luar biasa. Mbak Mimin pun rasah tedeng aling-aling jenengan sakniki nek dhisik aku ngerti neng Sidomaya pertama ki neng daerah kene Godan ki karo tengah juta zaman semono langsung ngono ki. Saiki jenengan tekan piro? Lho wis aku ditari. Saiki tekan piro nek sakniki kula wilayah Jogja 12 juta. Oke, 12 juta. Kenceng wis dilunasi tak gowo iki. Tenan. Dadi nyawamu neng kene priye? Kowe nggawa 12 juta ki jane embel-embele lho. Apa? Kowe jek ndek tanggung jawab lho. Apa? Kon mulih sesuk oleh-oleh teratak. Ora masalah no kulino oleh-oleh kok nguli kok ngene kok. Ya, ning ki sebagai contoh bala prihatine wong tuwa ki bocah-bocah ki ya iso ngunduh. Nggih. Bapake Mbak Mas Sopian, Nggih. Pak Sudarsono ki sampean biyen sejarah ngerti ora. Malah kula ling ngandani lagi wau. Nggih. Pripun? Wong riyen ngetutke bapake ndalang tukang son nggawa horen papat. Gak piyaine halus sangat iki. Alus saiki peputra we DPRD provinsi. Nggih, Pak Iya. Sopian menika. Lah saiki nek mang bayangke nek kelakuan sampeane kaya ngono sok anak sampean dadi apa kula tak tahu. Kleru meleh jenengan. Kleru piye? Nek wong wedok ger lemes ngatung wong lanang kalau ger apa-apa sok dimanja kleru. Kula kan wanita gesit trengginas. Iki wanita Nek trenggiling. mbokne ora. sehat seger ki sok anake yo gesit. Pancen ya luar biasa kok iki. Sing jeneng Sukimen ki wong wedok iso menek kambil barang kok. Lho, ndak ada salahnya nek wong lanang repot wong wedok nyampe gawe wong Wong lanang pasis sampe. menek wit kambil ora sanggo pancatan nggo pancatan dhewe kok kono.
Kowe nggawa kayu terus mbok paku nggo Oh, lah, ra yo ngono lho. Terus meneh nduk sithik sing tak aturke sadurunge ngatur panglipur. Piye? Delone ing wilayah Sidomaya kene arep ana pemilihan kepala desa. Ya. Mesti kabeh duwe kandidat dhewe-dhewe. Betul. Dan saya yakin semua kandidat itu baik. Sae danten. Pilihlah sesuai hati nurani panjenengan, sing penting tetap satu kesatuan, kudu tetap rukun. Sidomaya maju rukun, siapapun pemimpinnya ojo ngantek cerah agawe bubrah, rukun agawe satu. Beda pilihan aja ndadekke tukaran, beda panemu aja ndadekke satru. Beda pemilih ojo ndadekke ringkih, ning tetep bakuh kukuh maligine Sidomaya dalam bikin negara kesatuan Republik Indonesia. Janji nggih pengen maju rukun to, nek aman terkendali lek golek pangan yo. Tujuannya sama, bangun Sidomaya untuk lebih maju lagi. Betul. Wayang iki media efektif ya, Pak. Oh, wayang media efektif kan nyatane pun menyampaikan pancen dadi media sosial. Yo bab apa wae. Wayang iso dienggo apa wae. Nyatane nglumpukke piyai semene akeh. Durung menika ingkang wonten streaming. Yo. Wonten streaming menika kadang kala sok nganti 20.000 piyai. Yo. Ngono ya Mak. Iya dadi iso dienggo ngapa wae. Dienggo menyatukan warga, begawe kerukunan, gawe katentreman. Yo. Wis ora jamane saiki padha diya-dinya, ora jamane padha bengkerengan, ya ming perkara pilkades wis ora jamane no. Ya wajib wis padha pinter, wis padha sadar. Iya ora sandadak dituntut ngono ya. Karo menika sinambi anu maos Nawala nggih Mbak. Sinambi maos Nawala. Saking Bapak Sunarto. Oh ya. Nyuwun tembang Podang Kuning ingkang nyekar Mbak Tatin kaliyan woro-woro tanggal 21 April tahun 2020 wayangan teng daleme Pak Sunarto Desa Bandung Kidul Kecamatan Bayan Purworejo. Oh iya. Purworejo. Iya lah iya. Lho nek penggemar sejati kagem live streaming nggih ugi saged menika. Nek ora tersane kon piyai kene ing Purworejo ra nggih mboten napa-napa mensani Pak Seno. Mugi sedaya kru warga laras ugi Bapak dalang pinaringan sehat. Amin. Nyuwun pangapunten mboten saged nimbali Mbak Apri Mbak Mimin krana danyangipun mboten purun. Ana danyang kok iso ngomong karo kowe iki nek danyange wegah iki. Kuwi kudu diklarifikasi. Piye? Iki rak mangsa rendeng. Klaten tekan Purworejo ki rak mbutuhke 2-3 jam perjalanan. Iya. Yo nek nek pas ngantek ketrocan Banyudan ngerti dhewe aku ketrocan Banyudane meteng. Nek ngantek meteng sak dalan-dalan. Metenge ning cengel ya enek aku. Meteng kok bareng metu pelek. Ana ele meteng nang dalan kok ora pelek. Iya, ora apa-apa ya. Nggih, Podang Kuning mangke Mbak Tatin ingkang dipun suwun lajeng menika. Tasih wonten. Nggih, kula ra nyuwun caping gunung saking Linmas. Oh iya, matur sembah nuwun. Linmas ki ya penting no. Nek ora ana Linmas ya wis ora bakal iso lancar perjalanan Bu Wakil Bupati ngendika dalan-dalan full. Iya, Malioboro wae full sing iya. Enten wonten mriki Pak. Atur kagem Mbak Sino ya saking komunitas TOC Tajen Ontel Club. Wah iki nemengke nyuwun sekar liwung bangun desa Pelok Slindro ingkang nyekar Mbak Tatin modar ora. Iya, bangun desa Pelok Slindro. Mula dadi piyai terkenal ki ora kok ming terus kepenak lenggan sila tumpang kendangan dengkul ora ning butuh sinau kok ya no. Iya, mergo panyuwune para penggemar ki saya angel. Iya, ngono ya. Ya engko diaturake. Sing wigati saka Linmas sik no. Ya. Caping gunung diaturake. Monggo Mbak Apri. Ya nyambut gawe, Nduk. Tole Gading, Bunda nyambut gawe sik ya, Le. Bunda tak nyambut gawe sik, sliramu nunggu bapak. Kowe ngerti lah Gading apa? Kae lho ning gongkang kae lho. Ya ora sing ngomong piye. Kowe tak pateni lho. Anakku ki marai gila melu mayang mergo bola-bali tok kudang bola-bali. Lah napa kleru? Kok Tole Gading, Bunda tak nyambut gawe sik lho. Tak apa kleru to kata-kataku ki? Ya halus lho. Wis le. Wis muni nyambut gawe sik. Tole Gading, almarhum Sukimen arep almarhum. Wong jak meger-meger kok padake salah kok. Bocah cilik kok dibebeda. Iya.
Aku ki anakku gelem melu wis seneng ra jamak-jamak kok. Ngono ya. Medeni. Ces. Mangga. Saben bengi kudu sing pas dimatke ngono lho. Kurang konsentrasi. Diperhatikan Mas Surya terus ki lho ket mau. Ya Allah. Mbuh aku pokoke dipilih Pri ngono ki. Nek mang ning Mbak Pri nyanyi iki wonten amplope ngono. Matur sembah nuwun. Pak Seno. Mas Surya. Makasih ya teh hangatnya ya tadi ya. Sudah cukup membuat dadaku hangat. Teh panas. Ojo karo Apri lho Mas. Ngopo meneh? Didit akeh doyok-doyok dip kolektor. Nek wonge aku kan setiti gemati, aku wong wedok iki kudu setiti iso dadi daringan saupamane. Nek ora iso dadi daringan mbok dikayani bojone puluhan juta to ora dadi ra ono angsare, grentek, rabas. Lek, Elek sithik. Ya. Piye? telek. Ya men to wong lanang berhak memilih kok. Ya. Aku juga berhak menawarkan. Yen memajang hamung karo janur kuning. Iya. Apa kurang dhuwur ya, Lek? Ya mbok menawa ya. Mbok ancik-ancik kene. Lah wong nyambut gawe kene. Pak Sino dalang kondang nek bintang tamu ger wegah ubah lho, blangkrah apa? Kuning. Iya. Auratmu ketok. Nganti gegere semilak. Ya mesti ora pas ya. Pak Sino ki pancen gawe-gawe. Bimo. Ana lakon kaya ngene kuwi meneng wae. Bimo. Pak Sino gawe-gawe aku kuwi meneng wae. Bertahan, perjuangkan. Kalau suka perjuangkan. Ayo tangane ora telanjang. Mbok coba Bimo ki dicak ngono lho, Lek. Mancing ya mancing wong wedok diperjuangkan, aja diteke wae sak digondol liyane no. Sainganmu dalang lho, macam-macam lho sainganmu dalang. Saingmu dalang dengkulmu mlocot kuwi. Kowe iki kok senengane. Ngapa? Kowe dosa kowe. Kono iki ketak auratku to. Ge aku. Sip aku Pri. Bodol kabeh lho, Jan. Ya Allah. Kula ususe metu malah. Usus kok kamu. Sukimin kok dadi Arya Penangsang. Usus kok atos. Tali kok usus. Usus kok Wah, ya wangun. Guna. Ya, Mumbul, urung wayahe, mumbul. Alah angel men siji loro. Alah mayar no kok ngono kok ya kangelan. nek kowe kok langsung penak ya, Bri. Ngono kuwi garek wong-wongane kok. Lah kuwi mung gumantung amal perbuatane. Ana jeglek kok ana hubungan karo amal perbuatan kok ora ngento-ento. Kalimat dramatisir. Ana jeglek kok ana hubungan karo amal perbuatan. Kaya pitik. Ya, dalange ya becik ya ngudapi ulang nek kuwi mau ya kleru. Kok kleru? Penonton disasarke. Ora ana hubungane karo amal perbuatan. Mbok saiki njajal kowe sing nembang. Yo. Sing nembang kowe, kira-kira jenglenge piye? Yo.
ngene gumantung karo amal perbuatan. Ibu Wakil Bupati Bu Sri Muslimatun nggih. Swanten kula ingkang endah monggo dipun Wong kok pamere rasa. Iya. ngopo ngandani kowe. Ya. Takon Ngandani. Ketok aku di depan penonton bodoh. iki materi Kowe ngene wis mimin kerupane tuwa ora apal lagu ngono to maksudku arep ngomong ngono to. iki upama mateni banji tuwa ngono hukumane pirang Yo ono kumane yang banci ya menungso kok. Oh iya. Ya, ben Krisna wae yo. Yo. Au. Kabar ya Le, wis ayo dimulaine. Ayo gek Rasok dadi pahlawan kesiangan kowe. Piye kok salah? Oh, Ora tutuk cempala bathuke ora. klerum ya unjan napas kok wong wedok ya mbak napas kudu nyimpen napas kuwi. Diafragmamu dengar diafragma Agnes ki. Apa Napas diafragma napas perut. Dadi ra gampang entek suarane. Nek napas ndas apa? Iki head voice. Oh, pinter. Tenggorokan. Hah? Tenggorokan. Tenggorokane berarti ya iki suara jaba. Dadi gampang kesel. Suara kok jobo ki. Entut Suara kok piye jobo. suara jobo ki. Ya apa mantan tukang becak. Mantan tukang becak. Ajlomprongke. Aku nggahke sak wilah. Ya. Pacita. Wedok no, dari cindane Pak Seno kok suara lanang ki. Heeh. Pacita. Sarwi. Oh, tadi resepnya kene angger diculke sok nglokor dhewe. Oh, alah. Diklek oleh. Oh, dadi kowe kudu le nyuara. Suaraku harga mahal kok beri. Suara Kowe sing murahan beri kakek mati. lah, suara mahal kok pitik telepon ngono. Aku ki karo Pak Seno, Mbak Mimin besok kalau kesini jangan kebayaan pakai baju renang ngono kuwi. Aku yo mosok yo aku kaya ngono yo nek apik kandanan apik yo tak oke nek ora yo nyun sewu yo. Sak bosok-bosoke tekonku aku nek kon membungbar aurat yo nyun sewu lho aku lho jenenge. Lah dhisik ning Bang Juga apa kabar? Kuwi kan dhisik pancen nek dhisik kan ditawake awake, saiki kan suarane. Panas udan panas udan aling-aling caping gunung. Yo Mbak Mimin, suara lanang. Misowa ngono ya. Misowa caping gunung. Wah, kene ya pancen ngetokke asline ngono kuwi. Miss Zimbabwe. Kuwi nek tangane ngene-ngene cekel icik-icik rak persis nang perapatan. Nek bar dikai 200 kae makasih. Ku ya ngono ra lek dhisik. Ra. Ku piye? Aku kapusan karo banji ning terowongan. Cari doa jebule lanang tenanan. Iki. Itu sudah menjadi sak kubur Masa dalam-dalam. jahiliyah. Masa lalu. Wis tak kubur dalam-dalam. Saiki berusaha menjadi lebih baik lagi. Coba nek kanca yoga ki ngersake rak kanca dhewe. Kanca dhewe kan ana imbal balik. Dadi simbiosis mutualisme saling menguntungkan Apa kan ya- kanca dhewe. Apa ya eneng Ale? Heh? Apa ya eneng to? Ya ono lah 1 2 3 4. Ning Nadyan wadan sarata lanang Inu inu mane
banyu bani Ya. Mangga, ya. dek jaman berjuang jur kelingan anak biar tak obeng ning saiki ana
saking Linmas sampun dipun pinangkani. Saking 5 sampun dipun pinangkani. Wah luar biasa. Suarane Mbak Apri ya ora wah ya maya. Suarane ya apik tenan kok ya. Matur nuwun. Aku tuh kowe. Lah kan duit tunggal nek nyandung sijine padha sijine wis mencakup. Wah, kowe iki apa-apa kok ngarep menangi dhewe. Nah iya. Mau zaman diruri bubu wakil bupati terus sanggepe kaya barang saiki kula ngalem Apri kok njur duit tunggal. Lagi ngakoni. Ngakoni. Kesatuan yang tidak bisa dipisahkan ya pria dhewe. Dah aku nek kon dempet ro kowe aku yoga no. Ya ora kudu dempet ning sing sedulurane rumangket ngono lho. Nah, nek ngono bener. Dadi kowe mukti aku ya mukti, kowe rekoso aku ya melu anu ndongake muga-muga. Nek rekoso le rekosoke ndang terangkat ngono lho saka jurang kasangsaran ki lho. Nek aku mukti, aku ya melu mukti. Nek aku rekoso. Nek kowe sengsara ya kowe tak dongake. Lah. Kowe ora melu. Ya ora, rekoso melu. Nah, ta. Lho, menangan. Praupane wong wengis iki ketok. Lho ya. Lah kan digawe dhewe. Mula selalu berjuang, harus mampu survive. Wah, tatere dhuwur iki Survive ya apa? Embuh to artine napa, Pak? Ambo kaya ya kok takon aku. Bertahan, bangkit dan bertahan dulu, Bri. Maksud survive, tidak kalah, tidak tenggelam, tidak hilang. Ya. Dalam segala situasi. Heeh. Nggih, wonten malih. Matur suwun. Ya, iki ngaturke podang kuning. Nggih. Ya. Sapa sing arep nyekar? Mbak Ika. Ya, njajal Mbak Ika. Mengko. Ika Suhesti. Ya. Ya. Yo nak wong ayu. Panyuwunane jane Mbak Tatin ning ya mesake Mbak Tatin kok nek apa-apa panjenengane didum sing rata ya kanca-kanca sinden ya men kebagian ya. Sugeng dalu Mbak Ika Suhesti. Sugeng dalu Mbak Mimin. Manudya saking Laladan Gunung Kidul. Nggih. Nah, semangat nggih. Semangat. Pejuang budaya, pejuang rupiah. Pejuang amplop putih. Nah. Padha ya, Mbak ya. Nggih, matur nuwun. Iya. Ini sing asline pelestari budaya iku dhewek dhewe lho. Lah, sing Tapi dadi- kan pelaku budaya. Pelestari budaya para penanggap-penanggap. Oh. Mereka melestarikan budaya kanthi nanggap budaya nek Budaya mbuh nek, wayang, nggih. mbuh jatilan, mbuh angguk, mbuh reyok, mbuh ketoprak. Nek ora ditanggap, Ora ditangkap ya piye merongos ning omah ta dhewe. Ya iki Laras. jenenge nguri-uri ya ngurip-urip. Lah. nggih, lemas. Pelestari kita pelaku. Pelaku Ono neh budaya. sing luwih lekoso neh. Apa? Di balik layar kuwi. Lho, Kaya dia. apa? Ya kaya to sing kaya Peniti. mengemas pertunjukan Pak Sino yang luar biasa spektakuler kira ono kanca peniti, kanca sound system sing luar biasa sing yang kuyung pagelaran yang kadang-kala tidak dianggap oleh sebagian orang kan tidak terlihat. Nah, Nah, kuwi kita apresiasi yang luar biasa. Oke. Nyawane pakliran ki ya ning sound system barang kuwi. nggih sound sisteme elek ya wah mumet rasane Mesake Pak luara. Seno. Coba saka kuwi ya ning nggon bintang tamu barang. Iya. Lah pripun? Nah, bintang tamune ra iso ndagel ya cilaka. Oh. Iya. Ning kan kula pun modal ayu. Kula modal ayu sik, kemampuane wis dadi liyane gak mengikuti. Nggih, nggih. Nek niku kula sangkal nek Nggih, niku. nggih. Wis modal rupa sik kok. Mari Gusti Allah dikai wajah sing kaya ngene body language luar biasa. Kok mangsa kuwi aku ning omah ra tau dunek-unekke bojoku kok ning kene dunek. Lah niki kudu kurang-unekke. Menjan ki sadar menghargai wanita. Loh, aku ora menghargai wanita ki nggo nendi? Lah niku di ngalembono. Sayang potensial tolong diangkat. Ojo mung sepihak kok. Lho, oke, tak angkat wong papat. Aduh. Aduh. Aku kok dadi kok piye ngono ya, Lek? Krungu ra kowe? Piye? Mau nek aku almarhum Mimin. Pas aku ngomong bunda, bunda nyambut guys almarhum Mimin. Saiki diangkat wong papat. Heeh, ya wis gek ndang no. Bocah TK mudeng tok nek diangkat wong papat apa? Heeh, ngapa? Mati. Lah. Kok kaya ngono kok tresno saka ngendi? Tresno saka ngendi? Ini kok ucap panjenengan piyambak lho. Aku kira ngomong ke Tresno sampean. Kita itu kan partner kerja. Biarkan urusan rumah tangga Iya. mereka diselesaikan gitu. Partner kerjane kula butuh jenengan, kula butuh. Lah kene kowe ngomong butuh aku tak unek-unekke terus. Lah jangan ra cak-cek. Kowe suara Oh durung to. Dramane sing etuk tek ngoten lho. Tak no pusakamu genti. Pusaka kula. Kok jenengan aku ndak
Pusakane apa ya kudu anu ya. Pusaka ya dawa nggon aku luk 5. Pandhawa carita ngene kono ming luk 1 ora tekan. Nggih benten jan kan keris. Ah, ngono nek apa? wong wedok ki cundrik, cilik. Lho. Cilik ning marake keri. Wah, Kowe ngapa, Mbah? Mbah. Apa toh? Apa ngomong apa Aku ki tidak bisa yo cundrik itu adalah Cundrik. keris cilik. Ah. Biasanya senjata Sing orang sing gawa Piyai Putri. Piyai Putri. Terus nek sing wong wedok jahat kadang nggon cundrik kuwi dikoki racun. Dadi dicelupke nggon unjukan iso namani wong liya. Lho, kuwi dadi ning nek apa-apa nek pasti rung pestine ya Gusti Allah ora ngejabahi. Kowe ora ngerti cundrik kaya ngapa to, Kak? Dereng. Ha kae persis rupane ini. ya nyuncut ngono kuwi. Nek kurang pas aku tak foto tak kirimke. Apane? Cundrik. Oh iya. Cilik kae. Yo kolo-kolo. Ya. Ya Mbak Ika podang kuning kene wong ayu. Nah, lah ngaku kudung kaya ngene iki patut. Patin ku kaya taplak meja dikukupe maju ngene. Undurno sithik men sanggule ketok. Lah. Wis rane gede blah malah ngene yo. Lho, padha-padha kudunge padha lho. Kudunge mereke padha lho to lho. Kudunge mereke padha. Lho. Oh, ala-ala anu India terus kok dibuka ngene. Yo. Apa rai apa? Gede blah. Sok cantik manja, sok manja. Sok imut. Lalalala. Nek Agnes ngono sok imut patut lalalala. Wong ya trat-tratane dhewe. Yang sindeliane iki nganggo jilbab ketok adem ya. Le. Kawas, ala lho emang Bu Prastiwi senajan to kowe sepuh ketok anyes Anyes. adem. Ada misale rung iso kudungan sari berkerudung wis belajar. Lah iki piye? Kok malah hawane panas kumronggo. Lah ra mudeng ngono kok. Kemeronggo. Sebenku nek pas kuwi aku gak ngatek aku nek pas tatin. Wedi ya patune. Gaya. Ayo kowe sok nduk. Iki lho bodol kuwi lho. Mulai dan. Podang kuning Mbak Ika. Nggih. Mangga. Nadyan wujud temong peksi. Wong wis tak kandhani bola-bali wingi nek dandan aja bodol ki pakunen karo weteng. Dadi upama gelungan ben ra bodol kon maku karo ndas ya ya. Iya. Ayo. Kowe mudeng to. Ngapa Ora peni kon maku pasti pun aku kon bunuh diri waktu. Lah kok rak sing nggo cundrik mau. Goleki kancane. Neno. Alos manis toramra ati Gegar piye ra jan. Kowe wis ben to apa kok jenenge wong cantik ya kudu piye carane dadak pengen. Ayo nduk bacana nduk dak kerangan ngene. Sewinggon kula iki kepiye to? Iki arep ngopo, Dik? Cah wedok lho kowe kaya Gombale omah, gombale sing nggo sumpel. Ada? Ora. Ya Allah, Gusti Bapakku. Ora dikebutke lho, Virus corona. Wis cantik to. Oh iya, cantik ya. Wis cantik to. Iya, cantik. Kowe iki patute ora ngono. Apa piye-piye conten ini? Ngono. Kuwi anu apa jenenge cunduk mentule dicopot sik. Nah, ora lho perhatian lho Pak Senoki. Ya perhatian ngono kan tanpa sadar sebenarnya cintane iki ngono kok. Berkibar jilbabku di setiap waktu, di sepanjang zaman ku lihat kamu. Hei, tak bandem tromos kowe. Loh,
Menika ya lagu qasidah ya budaya. Lah iya nek ra yo nganggo iringan kok ming sakenake dhewe ora. Ya, karena jilbabmu meredam nafsu, busanamu menyejukkan kalbu. Jilbab putih, lambang kesucian, lembut hati, penuh kasih, teguh pendirian. Di balik jilbabmu ada iman dan takwa, di balik senyummu tersimpan masa depan cerah. Nuwun den, kula tengak-tengake munggah haji. Sur nuwun den, sak titahe 100 200 500 matur nuwun. Sak titahe den. Lah sadar dek gawean lawas di Sak titahe den. Apa? 100 200 50. Wong lagune wis ra apik kok. Suaramu sing ra apik, nek cakepane apik, mung suaramu sing ra penak. Ganti lagu lek, ganti lagu. Ya ampun, bargo sisi kayak akeh. Orang menghargai karya seni. Kon baleni meneh. Ayo nduk Ika bacot. Kan ngendi ya iki mau? Jilbab putih. Goleki si podang jenah eneng informasi iki ya. Menapa Yen malih? pangapura nek merisani ya aja cedak-cedak salon ki eneng penonton sing semaput mergo jleng ngono kena sound system. Oh nggih ngoten. Ngapunten, Jin. Ya ora ngapunten dadi semaput mimin wae. Gampun kok semaput jenengan. Ampun. Oh, maneman. Neno. Tekan ngendi iki mau? Tekan Sidomo ya. Ibu bunga hengah tiku nyanding bisa dadi Ya. Neno. esuk awan ning omah wis ora krasan kaluyuran anggone iseng tak sayang mumpung ibaratku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi yen nganti
sawang katon marise ibu bunga yen kapon dadi Sampun dipun pinangkani. Podang kuning nih mau diaturake ya nak. Ya, mah luar biasa. Saiki genti ngaturake sindene awake dhewe sing wis watara suwe. Cuti, heeh. Ya, saiki wis putrane wis lair, wis melu nyinden meneh. Ya, Pak. Mbak Orisa Widyasari. Ya. Monggo di Oriza. Monggo. Anake lagi umur karo tengah sasi kok wis tinggal nyinden. Nang omah karo sapa? Mboro bapakne paling sembur adong aku. kalih mama Sampai bar dobol iki anu ya. Kok dobol iki piye lho? Nglairke kok ndobol. Nglairke rak cara kene, nek cara Banyumas ki ndoboli. Lah iki le wayangan nang kene kok cara Banyumas. Oh, lah itu. Cara kene nglairke, nek cara kono sampai bar nglairke iki ya lemu ora pati banget. Karang wong iki dhewe-dhewe. Dhewe-dhewe. Agnes iki nglairke ya ora lemu banget. Nggih. Orisa iki nglairke ya ora lemu banget. Ika kuwi ya nglairke ya ora lemu banget. Nek Tatin Nek kowe nglairke ra nglairke mangsaku kok popok ya. Ora ana bongkot pucuke iki ra ono. Ono lurus. Mas kamu Nek bongkokan damen iki jek getane ditali tengah jek ono bentuke. Ya bongkokan damen to. Kuwi melebihi kok ketoke. Gak aku ora melu-melu lek. Loh, beliau kan nanya. Heeh. Beliau nanya wajibnya aku jawab. Kuwi fakta. Faktane ngono kuwi. Halah dengan bahasa kamera lho ketok banget niku tok gerdu ngono kok. Yen sewu Mbak menika gandeng Pak Sino nyun pirsa. Nek jane atiku ora tekan ngomong ngono kuwi. Ora tekan nek atiku. Aku kok jotok limpahke aku ki. Lah nyun pirsa kok. Loh, aku meh ngomong kok. Nek Isai bareng lairke popok awake. Popok, nggih. Agnes ya putu awake biasa. Nggih. Ika ya biasa. Nek Tatin, wong aku lagi muni nek Tatin arep tak terus kok wis wow. Santai, Bro. Santai, Bro. Kuwi atine ngodho-odho pengen balang HP kowe lho. Ngampet lho, Mbak. Wah, santai. Kamu karepmu ora. Ya. Ngaturaken menapa menika? Ayo, Mbak. Orisa ngaturke napa? gubuk asmara gitu Ya, jan ya wis lagi bareng lair kok sapa gubuk. Ya wis. Lagu. Anake lanang apa wedok, Nduk? wedok Oh, mesti miringmu dhisik nengen, heeh ta? nggih Kok iso nengen? Ya tak umumke no. Mbak Mimin kula pengen anak wedok niku miring kok nengen nek miring ngiwa kira anake lanang. Hormon testosteronnya lebih dominan. Nek miring nengen kan zat asamnya yang dominan. Lah dhisik mbokmu miringi apa nengen, Lek? Genah delik nang lowongan nuwa. Tempat tidur nuwa. Celak konangan kok. Terus dadi ra genah ngono. susu Ayo nak. Ya, mangga bawani. Ya. nyingkar nyingkur Ya, swara kase iki sing kadang. Sengau. Iso ringik ya suarane iki. Kayak suara mupet kae lho Nduk iki. Oh, ndek sik kaset dhisik mupet iki apik. Mupet ya, Pak, Lek? Ya penyanyi dewasa nih kok suara anak-anak. Oh. Ya, swara kok padake. Mupet. Mang buka album mupet udah kopet. Mupet. Kowe mudeng literatur budaya zaman belum ada VCD kan kaset. Pak Sene ngendika apa? Kae lho kanca-kanca lho Gatot lho kopet ngono. Mupet. Golek ana ning nggon YouTube ana lagu-lagu zaman dhisik. Kok aku sing disalahke terus. Cangkeme miming wis dol tenan kok. Lah kon anu lagu kok kopet, mupet. Aku kuping par kok kono kok kene ya krungu jek Odar tengen. ora, wis syukur. Nggon aku Kok bukane YouTube ana ora?
Ndak darane aku selalu salah, aku selalu salah. Wis tok, kowe iki kan Sabar, gur muring-muring Mbak. ae lho. Ngapa? Wong sebenarnya ana sing memperjuangke aku. Aku lenang kok arep ngapa Ora diperjuang. masalah kuwi, mbok diperjuangkan nek aku memperjuangkan diriku sendiri sapa? Yoga-yoga kabeh moh. Dalange kipo-kipo. Sinden antipati. Terus. Ayo terus. Pak yuk. Sopian. Iya. Perlu nggak nih pun Pak Sopian? DPRD 2 kali sekarang DPR provinsi. Ora hidiat lho. Ora bener-bener iso ngayomi, iso mengakomodir aspirasi masyarakat. Apa ora kaya ngono? Sesuk sing adine sing ragil jak kuliah wisuda arep nanggap awake dhewe. Tenan. Wis iki mau nek Pak Darsono ngantek rangkei DP arep tak DP Pak Sudarsono. Wale no. Bangeten. Tak DP sik aja ngantek keliyo aku ngono kuwi. Acara wayangan ya. Bayangan, mongko jek kuliah iki. Mbah wisudane kapan? Nah, tak DP, men. Mesti kowe moh nek dalange aku ya. Kudu jenengan. Loh, kok malah aku? Ben sesuk patutan meneh. Gur wayangan kadoan kok patutan edian kok. Aku disebul kok kadoan nang terus merinding kok, Bro. Lho dari Mas Kesban kowe iki nyelekutis. Wis men ta apa-apa. Nek karo Ayu ya 11 12. Semangat. Pelanggan Parangkusumo. Jaya. Semangat. Salah cerita karo kene. Goblok. Lah aku ya dilakukan kan ngene kepo ya. Kok ya mudeng ya. Lah sak ngertiku Parangkusumo itu adalah tempat untuk kita maksudnya nyuwun ki karo Gusti Allah. Ning kadang kita ada nek nang omah sok keganggu anak playon, ziarah to sana kan wisata ziarah, heeh to. Wisata ziarah. Lah kok nganggo kaya ngono barangi ngopo? Kok ngerti Apa lebodine? nonggone wong ning nggon pantai. Cerita kok karo VCD player. Ayo kena disiarke. Lah ngomong ngoten niku. Lah nek kono ngapa? Anu ki lho ning nggon pandan-pandan kae. Lah ngopo ning nggon pandan aku ya ngono kuwi. Kowe ning yo ora apa-apa Ayu gelem nampa. Lah ayo ki ngerti lho kowe Wis ngerti kok. Burung takonono. Wis ngerti kok. Wis ngerti ning gelem nampa pancen kono sing gelem ukup wong kuwi tok. Semangat. Semangat. Sesuk Jumat Kliwon menyang ora? Apa kowe? Ah cerita kok karo VCD player. Ha iki nek nang omah horn. Jadi tempatnya itu baik ning kadang kalau disalahgunakan. Lho ngono ki gemantung niate. Nek niate ning kono ziarah ya ziarah saja. Lah sampe menggok-menggok golek sing wetenge gedhe. Kok ya ngerti model barang. Mosok ana wong wedok ayu wulune sikil ki kandel ngono. Kok diceritake karo kene mbok-mbokane kono kok. Maksudmu yang bocah-bocah kuwi laporan. Sapa wonge manis. Lho nek ning pemusik yogane Pak Seno lah sapa aku sing ketok indemis ya mung iki aku ya ngono kuwi. Indemis. Nek liyane tertib-tertib aku. Bocahku do laporan kan. Sensus lho Mas. Ayo sa. Enggak. Kok nek wong padu ning omah kowe tau jawab lho lek kowe. Ya ora apa-apa untuk meluruskan suasana. Tur ya kono wis insaf kok. Wis insaf, wis kapok. Wis kapok. Megane Ya wis serane kono wis diwengku kono, wis serane kono iku. Ya dilangganan loro jane kono. Ale, Bro. Ale, Bro. Kita friend, Bro. Kita friend, Bro. Iya wedeni aku. Aku wis batin kok. Batin piye? Ah cerita rumimin kok le cethu wae. Mbok masa laluku. Itu omongke tenan iki lah tenan. Mati jo. Mati gacuk mule. Ulate Mbak Ayu. Maaf ya Mbak keceplosan. Padha-padha wong wedoke nek ngantek ta dizalimi ngono ki. Nek ngomong jujur ngono mah ora apa-apa ya ora. Lah kadang kan ada yang ditutup-tutupi. Padha-padha wong wedok apa ya tekan atine. Lah
Padahal kita beli kucing dalam karung toh, kayak sing apik jebulane bosok lho. Lah kok. Sorry, Bro. Aku sayang kamu. Aku pas curiga ketoke lengganane ning kono ki kowe apa? Menengo, kono lali. Lali. Ayo, Mbak. Enon. Lelampahan kang wuri beli kok kucing dalam karung. Nek kowe iki beli genjik dalam karung. Udu nek sampean, mau biasane aku nek ngerti ki suarane rada bindeng kok. Nangan Mas. Suwe-suwe. Nek niwenak tengan ngene. Lho ngoten iki pacoban, Pak. Wong arep prihatin kan godane akeh. Nggih. Wong prihatin kan poso, sesirih, nenepi pandonga, disliwati wong ayu aja gampang kegoda. Dianu panganan sing enak-enak sing mirasa aja gampang kegoda. Nah. Lho dadi kudu sahbate kudu diati-ati. Nanya menen. Ya. tresno tulus nadyan nengku put asmara. Iya. Dodok kata. Ayo, Sa. Kon joget alon-alon. Yen liwat aku kelingan
pindan Mbak Orisa Widyasari ya. Oh Risa. Ya saiki kowe tak nehi kesempatan nggo males lara atimu tin. Ya. Ayo ndang muduna. Lek dunekke gedhe blah dunekke. Aku pokoknya Aku ya ora trima tatin ki sinden kowe. Halah. Kok dunekke gedhe blah. Kok dunekke raine sak lapangan. Halo Mbak Tatin. Iya loh. Ya Allah, selamat sehat malam. toh, Mbak? Alhamdulillah. Iki yo ngapiki iki ya. Halah kula ya wedi tenan e. Kalau lagi dikombor lho. Golek tenaga. Pripun Mbak Tatin? Rasane atine wau pripun? Napa? Dengan mau jare donekke anu gede blah. Sinten ta sing onekke? Kalau lek Kimin. Assalamualaikum Mbak Tatin. Waalaikumsalam. Panjenengan mau mengal menapa, Mbak Mimi? Kula menika panung namung badal wakil para penonton. Wakil Badal wakil penonton kepanjangan paribasan kula menika talang atur saking para penonton. penonton mengal pripun? Pesinden liyane sing pituki kudungan kaya malah sithik-sithik wis kaya sari. Senajan belum menutup semuanya. Terus? Nek kaya Mbak Tatin kok malah kaya anu untuk tawon ndas ngono kuwi. Sing muni penonton sing endi? Aduh yo akeh banget sing endi yo mau lho jenenge. Aduh Aku mbok tak weruh. Kudu ana buktine ora mung penonton kathah sanget lho. Mosok Nyatane karo ningali ndi? penonton semono kae yo wis mestine eneng jenenge. kathah sanget iku wis dipupus tekan semene wae yo jenenge penonton Ora, kok jenenge Aku gur pengen weruh buktine iki wonge sing endi? sing endi yo mau yo wong delok kendel alok Mbak ya sing lempar atimu kudu dadi seniman pancen kudu manjing ajur-ajur Ora mung waton tumbak cucukan. Syukur kowe. Kudu Aku oleh digelaske ngomong ora. ora. Tatin ki sinden kowe. Allah. Apik olone Tatin ki aku melu kecipratan. Rungokke. Aku Kok tak dadi kowe takon kok- oleh ora? Nah, nyun sewu Pak Seno ngapa? kok njenengan to sing rumaos nyun sewu kok sing rumaos niki kula mung penonton niku alok ngoten terus kula sampaikan ke Mbak Ora nek Tatin. jenengan dikon penonton kok ya gelem. Lah bukti kok alah lah Lah saiki berarti sapa sing muni sekolah bene sapa? Sing endi tudingan? Sekolah bene sapa? Muni kaya muni apa mau? anu kaya ditutup tawon ndas ngono malah Ndase sapa? Ayo muni ya kowe. Ayo. Ndase sapa? Muni ya ndasmu ngono gawe. Mau malah muni bayangnya iya. iki. Jenengan ki bela sapa jane iki? Kali aku. Bela sapa? Bela kowe, aku iki sinden kowe. Ya ngono kuwi sing apik juragan ya Nah. bela ngono kuwi. Tak labuhi pati pokok. Patine listrik. Ora kok dadi ngonekke aku ngono iki penonton Mbak wong mbok ora gampang segetar Ora lho, aten nek aku ora trimo jenengan tak laporke iso lho. Kuwi jenenge pencemaran body Nah, shaming. baik. Nah, cara gak ingin ning Klaten jenengan mlaku ya donekke kono. Mbak Piye? Tatin kok saiki mlakune ngobeng ya ngono kuwi lho. Terus maksudnya piye nek ngobeng iki? Aku krungu ku ya pas metu Nggih hotel ta? kae. Nggih ta? Lho. Kok ngobeng to karang drei kok aku yo ngono. nek Wong aku padahal ngomong sing Tatin duwe- nek aku anu ngomong Apa? Tatin ki ngobeng ngono ora Piye? kaya apa jenenge Tatin ki kulite wis kaya kuwi lho bel becak ngono kuwi ngono Kok kuwi bel becake ngapa? ting klinding ngoten punan Lah wong isih singset padet kaya ngono kok. Mbak wong iki didelok sing tuwa sing endi sing enom sing endi? Modar ora aku. Ora ming waton ngomong. lho berarti kamu belum siap untuk menjadi seniman sejati Ora lho, realitane saiki sing tuwa sing endi? belum siap menjadi seniman sejati Sing ngomong sapa? rungokno sik kupingmu Jian. Kuping. Alah. Kuping kok nang kene iki ya kuping endi? Rungokno sik. Nah, nek ngene bener. seniman itu siap dipuja siap disanjung ning kudu siap dikritik Iya, lah aku kritiken monggo ning aja. lho nek masalah awakmu kaya Bagor Brand sing kaya ditap-tawon ndas sing kaya nangka blonyoh ya kowe koreksi diri oh iya ternyata bener kata audien aku kudu langsing aku kudu Sing sehat sing ngomong konsep sapa? langsing. Audien. penonton Saiki disebutke. sa Indonesia Iya ngomong Tatin ayu apa kaya bakul. lha ambeku ya bengor nyebutke wong sa Indonesia Ora lho sing nang kene wae di Cara carane kesuwen kok mek bres ngono gak wis kok. kowe meneng kok wong kok lengket mau ming Lho. ngenekke aku lho. Mbok ngilo, ndek pengilon ora? kamu berarti kamu telan mentah setiap ucapan Lho. Lho, lah jenengan yo
Sik tak Nek luruske. ngeten ora? Apa? Aku iso ngomong berarti kan meluruskan. Oh, Mbak Tatin le kudungan kaya nganggo taplak meja, ora patut. Oh, berarti tak undurke apa mungkin warnanya yang tidak. Lah, nek jenengan marahi tak undurke Mbak Tatin ngono ki ora Mau apa. ramuni ngono mau pas ketemu aku. Loh, isine ngono kuwi. Ayo. Apa Mau kae kok Pak nika Tatin kok keli kudungan kaya ngoten niku ambuh aku nika niku mergo gegeden sirah. Ngono kowe. Padake Sirah. Mau muni sirah apa ndas? Ndas. kok padake pitik Ndase ndas. pindho lho ndase wis en. Aku ora ngomong kowe gegeden ndas ora. Lah, wi Aku ngomong nek kowe gembelo. Alah. Kowe kan golek belo par ngopo kowe iki? Maksudnya ngene lho, Kak. Kak Setiap apa? kalimat Kak sapa? Mbak Tatin, Ya. setiap kalimat jangan kamu telan mentah. Umpamane kowe dunekke awake kowe bagor brand kaya nangka blonyo. Bener apa ora? Nek kalimatku benar, oke. Berarti ada yang perlu ku perbaiki dengan kondisi tubuh saya. Kayak saya harus sehat, bonusnya nanti langsing. Sehat, bonusnya langsing. Bukan langsing tapi tidak sehat. Loh, kalimatnya seperti itu. Oh, Tatin lek kudungan kok ora trep, rapopo, aku masih belajar. Saya masih seperti ini, lama-lama saya bisa menutup aurat Sik, secepatnya. kowe ngengi deloke Pak Seno pawakanmu kaya peralon kok kowe mah muring-muring Pak Seno, jare kudu iso menerima. Loh, kleru. Klerune ngendi? Aduh aku mah melu-melu iki. Ora lho. Aduh aku kok ya melu-melu. Pak Seno ngendika pawakanku kaya peralon aku nesu. Aku nesu. Lah nyapa? Wong aku kaya plempeng. Ora nek jenengan ki ngomongnya ming pisan ta apa-apa lah bola bali lho. Bola-bali. Setiap melu Pak Sana mesti ngecek aku lho. Lah, iki bodohnya kamu. Kok mah bodoh iki piye ta? Ada orang yang dikasih tahu sekali langsung oke diperbaiki. Kue pisan pindho ping telu ora tok gatekke. Lah apa Jadi, aku ora nah, memperbaiki? itu guru yang baik itu kadang kala dikandani Ora dengan saiki nek kowe kata-kata. ten senget karo aku mbok omong wae rasa Apik ngomong. ya ayo, tak. Masuk iki. Rasa ngonek ke Iki tontonan lho, ora delok wong padu lho, tontonan Ayo. iki. Aku ngerti iki tontonan ning jenengan kok onek karo aku. Oke. Ngopo? Paniye? Padha bolone Ayo, gelet. Padha-padha. Jenengan- Kowe kok Kulon Progo, Hah? aku kok Klaten. Apri, sini tak lindungi. Wes, Aku Ben. takut Pak Seno. Rasa ngopeni coro-coro. Lah kan coro ni coro siji. Siji. Golek kamu. Coro siji. Ora, iki coro lagi gathuk. Ayo. Doyan apa piye wis? Doyan apa? Wis padu. Iki padu-padu ora. Lah iki ra Saiki subut nih. ngapa? Padha-padha lene nggodean ki tamu. Heeh. Kowe Kulon Progo, aku Klaten. Padha hake ning kene mertamu. Iya arep ngopo? Iki dadaku di dadamu. Nah iki ya dadaku aku ya ndek dodo mah asli bangane nggonamu. Ndi? Nggonamu jajal tak tutuke. Pak Eno dodo kula niki lho Iki dodo. dadamu. Niki lho dodo kula. Waduh kok kain tok. Ketok. Apa kok arep Intinya gini Mbak Tatin, sini. gak mau? Tahu. Wah, enggak mau. Sini. Sentoloe enggak mau. Loh, tahun dia ya bilangnya sini aku ya nggak mau. Ya, yuk, Nek Mbak Tatin mriki ya. Tatin, Mbak Titin sini yo. Tatin muni enggak mau ki mesti ana penonton sing alah Tatin. Tatin ki jangan masuk tenan kok. Sini yo, nggak mau. Sini yo, ora mau. Kaya kucing. Bareng enak, ora mau. Enak endi nek kaya ngono sing dikalap apa nih? Tak buka tenan. Iya, jajal. Cepet. Paling yo ming ra iso to. Iso ning seminggu pisan. Alah. Ya wis Sing terus. lumayan iso seminggu pisan. Iya. Wis do padu ora. Wis. Ku ora ucuk-ucuk to priyo jenenge suasana. Salim, damai. Yo, damai. Gak mau, itu bukan indah. mumin. Bukan Damai mumin. itu indah. Kowe nyawang warga Sidomaya iki. Ngapa ta? Tajen Malik gini. Damai itu indah. Sing Sing diperdebatkan apa? sing toh? ora gelem jak damai sapa? Aku damai. Sesuk meneh baleni ra. Ya ora to. Dinyanyikke lagune Seno, Le. Wong sesuk ra melu Lek, Men. kok. Sesuk prei ya. Perdamaian, perdamaian. Banyak yang cinta damai, tapi perang semakin damai. Bingung aku memikirkan. Yes, aku
damai krungu ahmu. Lanang lho aku gah lho. Yo nek ngono ya mari arepan kowe. Sesuai aku ingin nih. Lah kene nek ingin mbok ngomong rasa ngelek-elek. Lah aku nganggo kata-kata halus ora mudeng kok, Tin. Nek ya kuruh ra kukur-kukur. Ada yang bergejolak. Mang urus ini ku Pak sing bergejolak Mang Duduk. Moh Rasudi. Mbok men dolan karo kancane. Ono golek ana kancane. Tak antil kowe. Pun kula tak leren mriki Pak. Nah, tak nek kancanya. Takut. Kowe iki wis sida damai urung? Wis damai, wis damai. Salaman. Wis damai itu indah Mbak Tatin. Jadi saiki besok mang cenah mleh setiap kata yang muncul dari teman, kru atau penonton jangan kamu telan mentah-mentah. Ning dionceki. Ya. Aja gampang tersinggung. Nek aku ora percaya nek karo jenengan, soalnya jenengan lahir batin kok nek karo aku. Dadi wong kudu ngerti ngilmune. Ora mesti ilmu mbek ngilmu ki beda. Nek ilmu ki hanya sekedar pengetahuan, nek ngilmu ki tatarane luwih dhuwur. Dadi wis dionceki, ditelaah, dimengerti. Rene nek omong Rene. Karepku ya ngono kuwi, soalé nakal. gila ya aku. Bikin dedek gemes deh. Pak Seno yang guyu yuk kayak Mimin nih. Dia tak kayak Kalau mimin cengelmu. Aku guys, main lagi jajari pirang menit wae ketularan loh. Kacan Ora, dengan ya. yo gagas kok. Ya yang guyu, ono kuwi. Mun piye? Muni piye? ya ke balen nono. Piye balenono to? Mah, Muni piye? Gak. Gak balenono. nggak mau. Nyawang aku. Sok cantik, sok imut. Nyemprot. Men kita karepe. Kowe iki ora koyo ngono kuwi kok, Ning. Kurang Mimin edan kan. Iya. nano spray. Apa kuwi? Lho, Iya. nek gandane baune wong ayu kuwi, nek sok ning kono kaya dene gandane minyak kasturi. Lho, Gandane kuwi mau. gandane wong sing kulino ngomong apik. Sesuk to. Iya, Lah Cuk. saiki batangi. Lho, kowe ngerti gandane wong poso kae? Ah. Ngerti kan nyun sewu ababe mambu to nyun Iya. sewu. Ning kono sok ijoli kaya minyak kasturi. Olah jatah ra tau sikatane mbok yo ngomong dadak dikalang-kalang. Ya, liwung ki pamundutan. Pandengaran apian, Pak. Lho, kowe biyen apik. Iki mergone Mimin apa piye? Ora yen tak maringke kowe to. Pemain kertas tok iki. Maksudnya? Ya. Ya Allah, Pak Seno ki apa mantan ya, Le? Kandene amar Mimin wis. Wi. Oh, iki ya canggung kok apa to. Guyuke kok dadak. Mbok gabung mriki men didadi. Gabung jasmu. Men dadi trio ngono lho. Oh, kene tulen nih wadah. Jenengan yang dituthuk ini ben tau ucul. Ora. Gelungane. Macem-macem. Kayak sing mau bengi. Kaya Hengki. Nggih. Niki kangge mbawa mboten? Nganggo kok ya. Ado-ado kok sentul ora bawa nggo blangkrah apa? Damai, wis damai. Cik omong wae. Syukur min. Ngadeg, suara ngadeg. Ya dekno. Piye carane piye? Dekno. Piye? Ya piye carane? Sing dicekel apane? Oh, Aja dadak dicek. tekon lho. Hah? Kok kaya cah TK. Aja dicekel, nek pengen ngedeke kono aja dicekel. Lah, piye? Tungkakan ngene ora wis ngadeg dhewe. Apriki rumangsa aku anarkis. Lah angel banget tok ditungkake gak wis. Wasmeh wanci. Sedih men tok ki bawane. Lingsir wangi. Kenapa? Kenapa? Kok aku serba salah toh ngomong-ngomong wae. Mbok
ora ketok nek Lah kan orang Indonesia tuh harus bahasa Indonesia, Jawa ya bisa ngono lho. Satu kata untuk Mbak Tatin Lek Men. Apa? TLK. Apa? Telek. Loh, aku bahasa Indonesia lho, ora bahasa ke Ya intonasi kuwi lho, Mbak. Pancen yo Tatin ki wis kanu dingerteni nek dhek iki kemayu terus apa jenenge iki apa ya apa jenenge iki genit. Ya, tadi dhek mesti mengeluarkan kata-kata kenapa. Iki mesti wong Tatin muni kenapa ya ana penonton sing osek-osek. Alah. sing endi ta ora ngerti. Aku ngerti kowe. Iya. Saking iso menarik hati. Siji, kenapa? Nek jamu mesti maksudnya maklotsu. Matur. Mangga. Si Jaka Tebon. Kudu. Tebon. Otan Nindra. Mbak Tatin Ya kan Allah. ngapunten jam pinten to sakniki? Ya Allah, Tati. Napa to diurusi wae iki ngapa lho? Lho. Tidak iki aku ora bohong. Apa sih? Ya ini kok jam 09.00. Oh lah matane katarak ngono tengah siji ngono kok. Matnya nya. Endi to? Oh, Malah ngomat liyane. Oh. jam sing apa to? Gitu. Mbok ngingok tekmu dhewe kono. Nek jame mimin ki anggere jam 12 ki mesti metu plecine teng. Tatin Napa? mental. Ya ben. Kemblandang ijening ngamben. Sindiane ndak tiga ingat. Oh. Iya, men karaktere dhewe-dhewe kok. Karakter tidak lambene digawe Kok nek Mbak Tatin ra trima paduneh lho Kingko. Aku gini rasanya tidak ngene ra apa. Lah kon piye? Dhewe marake mengundang. Jadi kowe Mengundang kena apa? kena ngene noleh nek kowe. Oh. Lah untumu rada maju kok kota. Ora maju. Lah. Offset. Untuk kok offset. Banget genirana langsa. Keduren kah Mas Geter? Alah buka. Aduh, aduh. Alah. Mbok geduren ta Mas Geter? Geduren kah Mas Geter? Ya ben. Kok sak kalimat kah kuwi lho sing marah. Karakter iki pancen wis kemayu kedurun kah? Apa aku tidak penerpon? Wong tininggal bapa piye Wong Tatin iki asline basa Indonesia iki ya urung bener. Wong tau disapa karo pemirsa apa penggemar ki. Mbak Tatin, bagaimana? Tidak bagai-bagai. Tidak bagai-bagai. Tidak Pak. susah dadi Jaka lolo. Wes iki, Mas. Sampun. Iki jane jenenge apa ta iki? Kinanti apa? Jaka lolo. Kinanti apa? Jaka lolo. Oh, Kinanti Joko Lola. Iya. Lah apa? Ora apa-apa minta kon kok ora. Lah. Arep muni kenapa? Kenapa? Iya. Iki mau Kinanti apa jenenge? Joko Lola. Oh, Joko Lola. Kenapa? Tasido tak bingkem kok. Ah iya. Duh, Lah ngopo lho? tengah siji wis arane wis ranca wis aku wis
Ora iso tak perjuangkan tenan kowe Tin wis ora iso. Iya, ayo joget iki wayahe joget malah. Kowe perintahe komandoi Pak Seno, juragane kowe apa piye? Ya sini bintang tamu iki Ya bintang tamu lho, apa aturan-aturan iki? Ya, Nek Pak Seno Mbak Mimin monggo jumeneng. ya wis. Joget lewo kuwi. Sebenarnya beri. Linggo wae rasa ngadeg. Lah kowe perintah arep lungguh arep ngadeg arep jengking ya sak karepku. Ya sekono jengking no. Gek ndang jengking. Oh, golek nggon sih. Ya dikancani Mbak Apri. Nah, nek iki lagi Mbak Apri kok sing tak kono. Ora beras ra menir, ra gagas ra mikir. Ora cipir giyong-giyong, ra gagas jogetane wong. Nah. Penting aku wis lunas. Ayo Mimin ya joget. Lho, ki nganggo sing apik Mbak Mimin. Oh, monggo Mbak Mimin monggo inggih. Ingkang winantu pakurmatan Mbak Mimin monggo jumeneng. Ingkang winanting pakurmatan monggo Mbak Mimin dipun berangkataken. Jumeneng kok diberangkataken. Monggo jumeneng. keluargane dereng lempak kok. Omonganmu lho, Bro, kita nggo pati. Sik keluargamu ki arep nonton rene ngono lho. Lah, berarti pun jelas. Wong iki nek nrimo ana sing baleske. Menika saya napa awon para sederek. Lho, maksudnya Mbak Tatin ki ayu apa ora? Apik ora suarane ngono lho. Awon menapa sae swantenipun. Ya percaya, Mbak. Lah iya. Sapa sing nyeluk aku mau? Bola kupinge Ana sing muni mak Pak ngono ya. rak. Kuping popo kuwi. Ya, kuping kok ngene padake daging templekan. Iya. Ya enggak Mbak Tatin. Iya. Liwong. Heeh, ayo gak muni kok. Lah biasane ditodok-tok ngono. Asa karepku totok-totokku dhewe kok ngono. Arep tak totok-totok ya ben ora aku totok-totok kuwi malah muni monggo. Lah. Kowe rasa dimanggake wis totok-totok kok. Diunekke ra? Apane? Totoke. Lah dunekke kok ya. Ya ki ndang. Ha sak karepku kok. Ya aku ngenteni lho. Dalang kok diperintah. Ora perintah ning biasa. Nang kene iki kowe melu aku kok kowe perintah aku. Ora mungkin Pak Sofyan nanggap sinden dhewe kon bengak-bengok. Maksudnya Aku ming tekon lho. cuma tanya. Iya, cuma tanya. Meng muni ce ndak. Cuma tanya. Iya, cuma tanya. Kelote anu bener. Ilate Tatin ki cawang pancen. Cuma tanya. Padake ulo sendok apa ilate. Yo, dados yo. Jane ya kemayu kena ning disertai dengan gerakan yang Gerakan yang bagaimana? eksplosif. Ekspresif. Maksudnya Kaya bom. Ini lho. Hae lo ya ngono kuwi mau. Mimin Apri wis mencolot kok. kok nek aku piye nek jumbul nek pae medun piye? Apa nih? Teh. Kok ini Iki sinden apa tukang pijet anak iki. Iya, kok ngerti peh barang. Ora apa-apa diunggah ke sithik wis munggah-munggah. lara ya. Mengko ndak ngerusak irama. Mbok iya. Tung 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 dang totok tung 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 tak tung bingung kabeh. Oh, tambahan suara maksudnya. Mergo ana dua ketukan sing ngisruh irama. Iya.
Cung jreng blek. Masa ketokem ya suarane pyek-pyek. Lah mbuh kok ya kuwalih tabuhe. Sing dimaksud ngene sapa kuwi? Apa to? Kuwi malah. Kowe kok ya ngurus ki ngapa to? Lah aku krungu lho. Wong iki meng ngomongke kok. Lah ngene Mimin Pak Apri. Mbuh ora ngerti Mimin Apri wis mencolot kok. Mencolot kok. Ya ora ana suara. Ora muni iki tekku, tekmu lek. Aku ya ora muni. Lek ku ora muni kok. Nah aku ya ora lho. Lo jos. Popok. Popok. Ya ora ditaleni kok. Aduh. Kenapa? Aduh. Kok geleng-geleng ngapa lho? Gak sih ditaleni apa? Iya. Sok mungil. Maksudnya Wis gerangane kok. Kenapa? Kaya abego umur 16 tahun digodha pacare. Kok sok mungil, sok imut. Lho iki sindan-sindane geger kabeh iki lho. Ya. Jogetane pancen angel engko iki ya. Mbak Tati dereng joget dhewe. Oh, nek Mimin Apri pancen wis tak ngono wis. Pun masuk nggih, masuk. Masuk. Wis bau India. Aku ya wis masuk. Wis. Kok ngerti nek wis masuk. Lah kerasa ora? Ya. Garu. Ayo Tatin dicoba. Masuk iso kompak. Bayari apa piye kok Ya ora perintah? bahasa kameranya lu main pinter demi kebaikanmu kok bayar. Jenengan mau tak Apa angkat. pokoke hitungane duit bayar. Mau jenengan tangan ngadeg ra gelem kok saiki aku joget. Hah? Aku gak gelem ngadeg aja. Biasanya banci ki menangan kok iki kalah to. Aku ya ora selalu aku galake demi kebaikan. Nah, diajari Mbak Mimin, Mbok. Ayo, dadane. Kendangane duntang tang dung tang. Oh, kuwi kaya lagu India lho. Lho. Ayo Mas. Baline numpak becak wae. Ora ya. Matane kok. Matamu kuwi. Alah. Gusti. Yo. At ngopo? Tak deng tak ayo kendange. Iya. Oh. Iya. Ha. Lake. Iya. Lambene digeget sithik, ilate. Lambene digeget sithik. Ilate menjulur sedikit. Nah. Rasa nganggo ilat, rasa nganggo lambe. Coba. Gerak.
Apri. Ya, apri. Engko pokoke tak urutke iki. Ya. Nan. Oh, kuwi luwih ekstrim. Nek perlu ngono ki lho. Aku tak gawe sesederhana aja ditambahi apri lho. Pak iki namuni klothok-klothok lho, Pak. Ora apa-apa wis ben. Ambo. Ucul lah. Ayo ganti tatin. Ya ganti Pak Sena. Lho, aku ya iso Pak. Piye jajal? Sabda Pandita Ratu. Iya. Mas to, ilat kuro kendang iso pas begitu nduk ngono ndlep langsung mlebu. Nek Pak Seno kan ana suarane to klothok-klothok ngono to. Ora ana tak lingguhi kok. Klinyir. Ayo, iki aku wis gelem lho. Nek nganti kowe moh tidak lak. Aku ning gamelet lho. Enggak mau. Iya. Alah. Aku tau karo tadi kok ngepruk-ngepruk iki. Meler Gak lho. mau. Enggak. Aku enggak mau. Mau. Ya. Ha iki meng ari saiki ngene, gandeng aku ya ora duwe hak. Sing duwe hak menuntut ki penonton. Nah, penonton. Melet mboten penonton. Melet. Nah, Nonton. Ya ki ndang do melet. Kowe kurang ajar kowe. Kowe kurang ajar. Lah piye ta? Kowe kurang ajar kowe. Sing ditekani Kowe penonton. karepe arep ditonton sing halah ngono. Ora lho. Ayo gawe wis kok kan. Asa nggo melet nggih. Weh. Malat yo. Ora jaluk diromba wong sakmene akeh. Ya. Siap. Sabda tak dandang. Terus aja mandeng nek kendange rung leren. Lambene digeget. Ambene digeger. Bisa. Okange. Hokonge. Lambene. Mripate uncal ning kiwa nengen. Lah, Denko mandek kok. Denko. Berhenti dong. Denko ki ya ora tatak. Meng di Denko. Peluk. Sudah ya. Paceno. Meng di Denko langsung tangane blek isi ana suara duk. ya Allah. Hotol kendrange. Kon nggih. Ayo teruske. Lah nggih. Dung deng. Denko. Wah, sok cantik. Ketoke tatin ki korban sinetron ketok. Lah, ngapa sih? Ameng mulai Denko kok. Denko. Denko. Masa? Ini lho. Adik. Denko. Jangan seperti itu. Masa apa ngono ora ya? Lah ya Aku biasa. Nyon sewu Tin, nek kowe mako jenenge iku rasa di luar pepanggungan. Aku ki mau biasa. Kowe pancen Sing melu sing kowe dengan bahasa ngono ki cincin jember-jemberi kowe. Jenenge iki Denko. Iya, Denko. Nek tulisan mateni W. Karena kowe mau ki kemayune kebangetan nih. Lah piye to? Denko. Ora ya. Enggak. Karo lirian Oh, matane iki lho. Coba balen nang ngendi. Aku iso nek ngundang Kesban yo. Kesbak. Nah. Tadi asbak kemarin. Mau nek ngundang bojone dhewe malah tulup. Wah. Harmoni tulus karo tulup malah. Ayo dirampungke, yo. Nek Sena piye? Sena. Ayo biasa aku. Rasa diundang. Sono. Sono dasmu. Lah, Mane ra iki. Aku nek sono cokot kok.
Rande untu. Kaya eno ngono. Eno apa enoh ngono. Eno. Oh, eno. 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 Ayo. Kakak eno. Ayo. Sabda apa? Sabda Pandita Ratu. Jongga loh. Halo, Pak. Aduh. Aku gagas tatin lu maksud kok soal sese kepujulen to kamu ki. Ora lho, aku iki yakin sumpah demi Allah aku ora gawe-gawe. Rasa gawe bukti nyatane kok hiperbola. Aku metu dhewe. Oh. Oh, metu dhewe. Masa ora dhewe? Ora mergo nonton film apa metu dhewe? Enggak. Kudune kan nonton film apa-apa ngono. Wis ayo kok ndak wektune sila entek iki lho. Ora wektune tekan setengah 4 kok. Aku dadi teng prinding lho. Gasen. Lah ngopo ta? Metu dhewe. Lah ngapa to? Toh, ngono kuwi penak lah ngapa to? Ngono. Lah ngapa to? Lah ngopo to? Ah, ngono penak kok. Lah yo guys diteruske. Suwe-suwe kowe tak parapi Roma Irama wedok lho. Bagaimana? Danko. Genko. Ya. Oke, lanjut oh. Ya. Sabda Ya parah. Sampun nggih. Besok pokoke kanca-kanca iki arep ora pas pentas nek tak kon ngundang Tatin tak kon aleman. Iya. Tatin nggih Tante. Wis ya, men. Hati-hati ya duduknya. Iya, biar nggak mbak pok gitu. Nunggui botol aqua koyo nggih ini. Hati-hati lah lingguhnya. Lingguh. Bempernya. Hati-hati bempernya. Subahnya lepas dulu, Mbak. Subal-subal apa asli ya? Wah, asli. Ya, matur suwun. Ya, wis jam 1 no. Ya. Aku mau lagi. Loh. Masih mau lagi? Dedek masih pingin. Oh ya. Ora apa-apa, tak turuti. Tak gaweke sensasi bengi iki. Apa, Mak? Pramen ketoprak sedelo wae, ning sing lanang sing gambang. Ayo. Wah, iki sing tak tunggu-tunggu ya Allah. Loh, Bim, kowe iki mung ngadeg gaya sing ngomong aku kowe rasa wedi. Ayo to, ajar kendel. Ayo. Junjung. Ayo, junjung. Ayo. Junjung. Nah. Ayo, Ayo, ya ampun. Wah, iki. Oh, kanca-kanca siap nyawer lho. Wah, ya bagus tenan kok ya. Tak duduk meneh lho. Kowe menengo sing ngendika engko Pak Seno ciliramu mung gaya-gaya. Ekspresi. Kowe iki meng gaya kaya Solikin kae lho, Meng. Nudin-nudin ngene to, karo lambemu mangap-mangap meng kaya suarane metu saka nggonanmu. Iya. Nadar iki. Ana penabuh sing nadar kowe wani ngadeg disawer kok. Iya. Nyabim. Tak tambahi nyo 200. Kowe ya ora. Wis aja kuwi. Sane mung kon ngadeg ger tutuke mengo sithik-sithik 200. Duduk. Sugeng rawuh
Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Sugeng rawuhipun Sultan Hadiwijaya. Kowe madhep rono wae. Iya. Garwaning pun Kakang wong ayu. Injih menika semakin prihatin yang wonten ing Gunung Calering nderekaken Bibi Kalinyamat. Dadi sliramu nderekke Kalinyamat. Injih. Oh, lah Kali Code nendi? Ing sedya Bibi Ratu Kalinyamat tapa wudha boten badhe ngagem busana menawi dereng saged mejahi priya penangsang. Oh. Pramila nyuwun piyantu panjenengan. Pancen syarate Kalinyamat kudu nglakoni tapa wudu. Injih. Anggone tapa menyang endi? Menika wonten sairenge Gunung Calering menika. Oh, wis wudu urung? Sampun. Namung sinjang rikma menika. Mbok coba aku derek nomrono. Keparengipun Bibi Kalinyamat boten keparengaken sok sinten kemawon kedah pepanggihan kalian semakin lan prihatin langkung Ngene. Iki jenenge sapa? semakin prihatin. Semangkin lan prihatin kene. Kene nyatet kene, nyaket kene. Injih Kanjeng Sultan. Sok sinten kemawon ingkang benjang saged percaya priya penangsang. Yo gek wis badhe pidharengan bebingah semakin kalian prihatin kaboyong wonten ing Pajang. Iya mengko bakal tak boyong ngono ing Pajang. Pajangan Kabupaten Sleman. Panjenengan niku lho, kok mboten Piyaine bagus ya diajak. Aja kaya ngono semangkin lan prihatin. Iki nek tak sawang aku bareng ketemu karo kowe kok kaya uripku semangkin prihatin. Naluri manodya kula kados rojah rajah menika den. kula ki kados mekaten lho Kang Mas. Ora wedi kok ya. Ora wedi kowe. Ngene. Kowe iki seneng mbek aku. Kowe ning tengah, kene ra dirangkul kabeh. Kene semangkin lan kowe prihatin. Paitmu. Pait. Kowe geteng aku tresno nanging aja nyulayani Mbak Yu aja banget ning ngono kuwi lho. Apa iki nomose impenku mau bengi kae. Aku kok ngimpi kok dirubung merutu. Widodari. Merutu terus dadi widodari. menawi mangke Jipang kelampan bedah panjenengan boyong putri kekalih menika mangke lidiranipun kagem siram jamas Bibi Kalinyamat kersa. Sesuk nek wis Jipang bedah kowe melu aku, kowe tak dadekke garwa Padmi. Ya. Garwa Padmi. Kayu malam endah dalan Mim anu semangkin tak dadekke garwa Padmi, prihatin tak gawe dadekke garwa Padmi uga, mengko putri-putriane tak dadekke garwa Padmo 6 tuwa 9 Oke men. gawe krahantaking Kang Mas Alah kok ora menika sukunipun Iki netramu ana apane? Didumuk netramu apa apane? Ya kok ayu nek kaya ngene. Aduh pipi kula Kang Mas. Lho pipimu kena ngopo semangkin? Yo dila kok ditapuk. Iki tandha tresnaku mergo aku kuwi jane gemes karo kowe. Ya. Kang Mas menika lho Kang Mas wonten laleripun Catak niku. Kang Mas Kene tak cekeli. Aduh, kudu laler ngene kok upel. gawe krahantaking Badan tadi kucing. iku Posisine Mary. Ana lanang
tangane ijine ra niki kita lakone. Dadi sapa? Siji meneh sapa, Lek? Ya dadi pekathike kene apa sapa ngono ya ora apa-apa dadi Aja nek pekathik ndak ora nganu ora apik. Ya ora ngerol. Iya. Ya nek rantek dipangan wong loro mah iki lho. Kowe iki santai bae ya Bim. Engko nek kulino iki penak, santai bae. Terus Tian gantung ing margi rontang ranteng jiwa Jenengane kocok ya Allah. Glereget to. iki tok men anu sapa? Anu sapa? Arya Penangsang ndelok saka kadohan. Arya Penangsang numpak jaran. Yo Ki Ivan sapa sini? Si Nur digendong. Saka kadohan truk ngono. Ya Penangsang kok kono terus perang. Ah kae iso modar kae wis tuwa e. Gendong cano. Wis anu wis sesuk wae sesuk nak. Ngono ta. Umpun tembleng kowe. Tembange rung rampung kok. Penjalin panggetak kuda bacut tresno Adikku nganti ora kuwowo. wong bagus. Iya prihatin aku percaya yen kowe iki tresno karo aku. Nawi kalih kula pitados menapa mboten? Percaya. Buktinipun menapa Kang Mas? Kene kaya ngopo astamu? Astamu kok, Jur. Kok kurus sing arep. Kok arep kesusu wae. Pripun? Astamu. Asta kok wangine kaya jambu. Wangine kaya ngene. Menika tanganipun semangkin Kang Mas. Iya, tanganmu lut. Tangan kowe buruh macul kok. Ya engko ya kesangeten no. Kentang rambat. Katoke suwe kentange metu. Kentang rambat kok menika. Iya. Rembukane mengkeh Kang Mas. Dipun telasaken. Wong baguson lelo. Iya. Semangkin lan prihatin. Kula Kang Mas. Padha sumene ana ing kene sawetara. Nggih. Aku tak kundur ana ing ngendi negaraku jenenge? Wonten ing Pajang. Pajang. Ning saestu lho mengke panjenengan kersa merjaya. Iya. Riya Penangsang. Wis aja kuwatir mengko tak patenane Arya Penangsang. Aku tak kundur sik ning Pajang. Ngatos apa Cek Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Nek wayah kaya ngene iki nek aku renggal kundur kuwi jalan Magelang mesti ana cegatan. Aku tak kundur ning Pajangan Sleman kono sih wae. Kowe ngenteni ana ing kene sedhela ya bocah ayu sak karone. Injih Kanjeng Sultan. Iya, kok sithik yo nganggo kaya nek roman kae lho. Nah. Aku njaluk pamit ngono terus cipikan-cipiki ning ora nek nggon kraton sing anu iki ora dikenake ra apa-apa. Tutuk. Nderekaken sugeng kondor Kanjeng Sultan. Saestu kok ganas. Aku njaluk pamit. Kang. Kok tenan. Kanjeng Sultan. Mungkin mboten menapa-menapa Kang. Kapyarsa saranipun lir ombake